Rukun Islam. Sak meter mas. Kang limo puniki Mbak Tia siap-siap katindak no mering poro sasomo ojo podo ditinggal re Rukun Islam puniku syahadate kang oko siji bisa sama-sama ya, Mbak Tia ini mesti bisa ada di sendek. Enggak. Mbak Tiri. Ya. Mbak Musa. Kang ongko loro sholat dene kang katelu Ramadan nindak no poso papat zakat ping limo ibadah haji ini gak bisa Mbak Titi haji rukun Islam sampurna ya cok ben podo karo awan mau ya po pelik kaperangan sallallahu alaihi nabi Muhammad. Waswajine tansah dieleke, waswajine podo nindakake, atan wos kumandang wayahe sembahyang, tetepi wajib dawuhe Joko, kanti istiqomah.
Sayyidina Muhammad. Eden pamundutan saking jamaah.